Kan menawi panjenengan sami badhe nyuwun lagu, badhe nderek tetembangan wonten panggung sapunika kasumanggaaken, mbok menawi badhe nyawer ugi kasumanggaaken. Sumangga. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwone rino lan wengi muga-muga Gusti ngejabahi sogeman anggonmu bali bisa kumpul kaya ing jaran teji jaranan jarane jaran teji tahun nono widana tak anteni bojo besane wong katon sliramu wae lagi aku pemangap to Mas. Eneng bedil. Enek bedil. Kadhe mangis ngono kuwi. Kadhe mangis ngono. Nggih, ya pancen elektronik iki kadang ada trouble-nya sedikit-sedikit. Betul. Wajar. Ora apa-apa. Nggih. Jan sone tapi enak selepas dari itu luar biasa 57. Terima kasih. Yuk. Ojo lali. Janjimu kasetyo satu tak anteni nganti saeling kali kening rib ayo sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa suwon rino lan wengi muga-muga Gusti ngejabahi sakepan anggonmu bali bisa kumpul
duing muni ajaranan jarane jaran keji jaranan jarane jaran teji tahun nono windono tak enteni ing bojo ing tresno belum nangka bebasane mung katon sliramu wae lali pawelingmu uga mono kang mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wangi moga-moga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duing muni jarane keji jaran keji tahun nono widono enteni ing bojo ing tresno bebasane mung katon sliramu wae aja lali pawelingmu uga mono kang mas janji-janjimu setya satu tak enteni nganti saelingmu. Oke. Terima kasih. Terima kasih juga ya, Mas. Ada mundur-mundur ngono kaya wedi.